Set. Ya. Monggo. Langsung di ringking ngeten saged ditarik naik saged set ya. Monggo. Nah, sip. Langsung diwengkang nggih. Wengkang tengah nggih. Terus niku sing tengah mawon Pak dibleke niku. Kiwa tengen nggih. Awas tangane kecepit Pak gitu. Nah, ngoten. Wis kanton dicobi ning bayi. Nggih niku ngunci. Nah, ini yang program dari Dinsos Pak Kursi Rodanya. Kabupaten Kudus. Nggih. Nek sing kementerian diwene ya berarti ya. Nggih beda lagi. Modelnya beda. Ya kan misal seperti ini digunakan terus nganggur kan jadi